sing minterake nganti kuat kadunungan derajat lan pangkat. Kulit mlinjo iku kanggo lambang pratandha gathuk ing kulit lanang lan wedok. Kulit mlinjo. Sing ora tak bahas nggon melinju. Ngono. Iya ta? Lah, ing kono ana tempe gembus nukulake cokolan. Cokolane urip yo aku lan sliramu iku. Anak putu iku cokolan ya thukulane urip. Kang miyos saka Mbok Nyai tempe gembus kuwi. Ning upama sing jenenge bebrayan ngaten. Pawitane rak kedah tresna kaliyan tresna. Pancen kaya ngono. Mas mergane sing jenenge tresna ngaten thukuling saking raos. Nggih to? Iya. Sing jenenge jiwa iku nukulake rasa sing werna-werna. Ya rasa seneng, rasa susah, rasa sengit, rasa jengkel. Iya. Nah, mongko jiwaku, rasaku ora iso nukulke rasa seneng kali panjenengan. Ora merga kowe durung sinau tembang Othokowok, ya ta? Tembang Othokowok menika dos pundi? Ana tembang Othokowok. Larase slendro, Othokowok ki slendro. Othokowok, Othokowok mbang rambutan. Othokowok, Othokowok mbang rambutan. Ora modhok kanggo rebutan. Ora modhok kanggo rebutan. Ya Arhamar Rahimin. Ing atase panjenengan menika jejering adipati, ning kok ya pinter parikan. Lho, aja kleru to. Othokowok kuwi asline jeneng panganan saka Cirebon. Napa contone? Kuwi bahane sega karo bakmi. Dibumboni werna-werna diolah dadi sega goreng. Nek cara Cirebon kuwi jenenge Othokowok. Nek cara kene jenenge Magelangan. Siji werna, siji watak, siji laku, siji gawean. Nanging yen dicampurke, diolah sing becik dadi suguhan sing enak lan mupangat. Ha iki. Aku karo kowe, kowe lanang aku wadon. Ayo padha dicampur, dibumboni, diolah sak matenge. Ning kula menika Dedek Othokowok, kula menika tiyang. Kula menika tiyang duwe nalar, duwe pikiran, duwe rasa. Kok njur arep dicampur dadi Othokowok. Ha kesenengan sampean kok njur. Ah mula kuwi didum aku othoke kowe owoke. Ngono lho. Mboten ditemokake. Mboten. Apa sebabe kok ora gelem? Amargi mboten iso gathuk mangke. Nek ora gathuk tegese mblender ngewa, mblender tengen. Merga Othokowok niki kula ora iso gathuk. Awi Mas blenderane kayu nangka. Awi Mas jejerane kalih kula. Pring tumpuk-tumpuk bumbung wadah legen dibumboni pethuk ijen ditakoni. Saiki diganti pethuk ijen dikeloni. Ngono kuwi. Panjenengan mriku adipati lho. Iya. Nek njur kaya ngoten niku rak ya nglingsemke asma panjenengan pinangka adipati ing Pasuruan to. Perkara sing isin ya karemu, ora isin ya monggo. Ning blenderan kaya do dirasake. Mergo saiki ana kahanan sing blender ngiwa, blender nengen. Ana sing sangga langit, ana sing sangga lewat. Iya to. Nyangga gegayuhaning para luhur sangga langit. Ana sing nyangga tanggung jawab dislewengke ngiwa, slewengke nengen, blenderke maju, blenderke mundur. Ha ning apa tumpun adipati kok golek blenderan iki lho. Lah nek ora dienggo blenderan dicepaki kaya kowe tak nggo ngopo? Gelem ya? Kang Mas nuwun sewu. Perkawis panjenengan badhe garwa kula. Menawi sak menika kula dereng saged. Amargi
panjenengan dereng netepi kewajibanipun. Ya saiki. Panjenengan dereng saged nentermaken Praja Purabaya Madiun. Menawi metara menika sampun kablengket kados atur kula ngajeng. Kula saged dados garwa panjenengan. Ning nyatanipun samenika tasih ayun-ayunan perang. Aku durung iso netepi. Nggih. Lah lek arep netepi piye nek kowe nang kene? Tak netepi ngendi wis? Nggih monggo kula aturi. Monggo ki ya kowe gek mapano. Monggo kok me ngomong bae. Angel. Angel piye? Adipati Pasuruan ki jian tobat. Wis. Aku bakal biyantu ramamu nelokake mentara. Nglengserake danang Stumjo jumeneng Panambanjaya. Nggih monggo, majeng wonten palakan gabur perang mungsuh Adipati Rangga Keniten. Nek Rangga Keniten ungguling yuda Rena Dumilah sagah panjenengan boyong. Wong ngarep lunga ki yen tanpa sangu mesti bingung. Aku sangonono, Monggo sangune njaluk Othokowong. Ayo monggo. Aku sangonono tempe goreng sing ora gosong. Awang panjenengan kulino sok darapem. Apem ro tempe dadi wis. Iya. Sangonono tempe goreng sing ora gosong, piye carane oleh mung goreng? Ngerti ora? Mboten, napa? Celup dintas. Ngedusi bayi sing ora kademen celup dintas. Kanjur celup dintas. Nek biur ngenak plupuke ki cilik. Kuwi kowe isih kenya tumaruna. Ning tak cemplunge blang blubuk to, blubuk. Ah. Iki genah nek wis lungsuran. Piye? Lho ora. Iki kok ngladeni kok ora sago. Sangonono aku ladenono nek rampung tak maju perang. Ning kula sakmenika dereng saged Aku sing bakal nuturi. Aku sing bakal ngandani piye carane ngladeni wong lanang. Mboten saged. Apa ora dikandani karo ibumu? Mboten. Sing jenenge raos menika mboten saged dipun peksa. Ora perlu dirasake. Anjur, Kowe cukup pasrah kok sambi udut karo telepon ya kena. kok njur kaya debok. Kon meneng wae. Pripun ta panjenengan menika? Sing jenenge rasa niku nek manunggal. Rasa loro manunggal dadi siji. Iya. Anggone ngrasakake kebak kaendahan, kebak kabungan. Nek siji tresno, siji ora, ayo ngalor ngidul, ora bakal ketemu rasane. Ora sah dirasake. Ora sah dirasake nek kowe nyawang raiku ora tegel carane ngladeni Adipati Rangga Keniten kowe cukup mengkurep. Wis to? Aku lha mboten tegel nyawang panjenengan, kaya lele dombo. Ayo sing bentuk kaya lele dombo kuwi sing dadi rebutan. Pengen weruh? Wong lele dombo kuwi kudune ndek patil, lah kuwi ora. Nek iwak ki sing duwe patil lele lanang. Nek menungsa sing duwe patil kowe. Patil kuwi sipate idep, ngerti ora? Ngerti ora? Sabar. Ampun ngaten menika to. Panjenengan iki nek niki karepan ya ngudung wae kok. Panjenengan menika jejering adipati. Sinembah kabeh kawula ing Pasuruan. Nek lekas panjenengan kados ngaten, tegesipun ora saged kangge tulodo dateng kawula panjenengan. Iya, ora lanang. Adipatine kaya ngono, ndah kawulane kaya ngopo? Kawulane iki sengsara ya luweh, cilaka ya karepmu. Kaya ngono kok dadi adipati. Sing milih ya sapa ngono lho. Adipati kok ora kena kanggo patuladan lho. Sing milih ya sing nanggap kuwi. Kok bingung ngono wae. Ular kambang yang trimo berayah ulere metu alon lona
to Kang Mas Adipati. Ki tandane welasku karo kowe. Kuwi tak nggo ngetokke welasku karo wong tuaku. Aku tanpa diopeni dening wong tuaku. Aku dek bayi tanpa disesepi dening ibuku. Ora kula mentah dening bapakku. Aku ora iso gedhe kaya ngene. Aku iso ngatonke dharma bekti karo wong tuwa. Nek aku ngetokke tumindak apik, bisa ngluhur kasmaning wong tuwa, bisa gawe senenge wong tuwa, kanca sedulur lan kabeh kawula. Nek dong ngene iki bener. Rada cocok lho. Ning anggere dong kumat. Witeng tresna jala ranso kulino brambang di oye harap kek kepiye brambang ora ono tegese pupung durung kebacut. Tresna panjenengan dateng kula dereng jero. Durung jero. Jero lan cetheke wong wadon iku saka dititik jero cetheke mripat. Wong wadon kuwi nek telapukane pendul kuwi mesti cethek. Ning nek mripate gerong mesti jero. Piye tak goleke meteran kok piye? Kang Mas sampun ngaten. Panjenengan menika lho napa panjenengan menika mboten lingsem to? Upami lekas panjenengan sak menika dipun sumerepi perjurit panjenengan kawula panjenengan. Napa panjenengan mboten lingsem ing atase adipati tok dingklak-dingklik. Wong ki nek isin kuwi ora isi. Ngono lho. Nek ora gelem takon kuwi bakal keblusuk. Dados kuwi tak tembangke ular kambang ki dong ora. Paham ora? Ngerti ora? Iki ular kambang iki mau. Angge ulare pun mulai merambat. Ular kambang kuwi ular sing kemambang kuwi jenenge lintah. Nek simbah-simbah jaman kuno mbiyen kuwi carane laku ning urip kuwi sak titahe. Nanging yen jaman saiki dicakke urip sak titahe bakal ketinggalan jaman ya nduk sayu. Kudu sing memperenyang gawe, kudu sing sregep carane sesraungan karo tangga teparo supaya ora ketinggalan dening tangga teparo liyane. Panjenengan kawula duwe, Raja Brana duwe nggih to, sedulur duwe, sing ra duwe mung isin. Nggih to? Isin ki ana nggon-nggonane. Kene iki sing ana mung ngaku karo kowe lanang karo wadon. Lajeng kewajibane wong wadon sing wis dewasa ngadepi wong lanang ki apa? Nek kula sampun resmi dados garwa panjenengan, kula tentu badhe ngladosi panjenengan, badhe setya bekti panjenengan. Apa wong leladi kuwi lanang wadon kudu resmi? Anjir kedang ngaten. Sing kono sapa? Nggih kula. Menawi dereng resmi badhe dosa ageng tumrap agama lan negara. Menawi wanita sing dereng resmi gadah sisian kok ngladosi priya sing dereng garwani, dereng dados garwanipun. Wong ki nek ora pengalaman kok. Jemuah kliwon wingi aku ning Pandan Simo. Wong ora resmi ki ya diladeni ngono. Adipati kok dadi melipir tekan Pandan Simo iki lho. Dek golek apa? Ora ming Pandan Simo. Tobat. Pandan kuwi godhong sing jejeg nanging mentelung medun. Uripku nek jejeg tujuane ngurip, mentelung ning bumi, eling yen lega lila legawaning bumi kuwi angel ditiru dening manungsa. Sing butuh kambil, bumi nukulke kambil. Sing butuh pisang, nukulke pisang. Butuh sego, nukulke pari. Kapan bumi kuwi tau kandha njaluk baline kambil, njaluk baline bumi, njaluk baline apa sing wis ditukulke kanggo nyukupi butuhing wong urip. Niku pandane njur simane. Simo iku macan. Macan iku dadi pimpinaning kewan alas. Wong nek arep dadi pimpinan kudu jejeg pikirane mentelung nyembah marang bumine.
ngerti nek urip iki karo isine bumi. Ngombe banyu ngetuk saka bumi, mangan cukul saka bumi, butuh wewangen kembang saka bumi. Kene ngopo? Aku teko kene ora tok ungkuli apa-apa. Nun sewu Kang Mas Adi. Ora tok thuke apa. Oh nek ngaten panjenengan ngersakake daharan unjukan ingkang mirasa ngaten to. Nah, rak ngono. Ah nggih, sekedar unjukan sing mirasa ning ora diolah nganggo geni. lajeng Aku ngunjuk karepku dhewe. Kowe mung cukup nyepake sing gedene sak cukup tutup teko. wis Gampang apa ora kaya ngono kuwi, he? Gampang apa? Kang Mas, Kowe merem tak golekane. Duh, adipati kok rusuh iki lho. Duh, tobat. Kang Mas, Kuning. adipati mblubut. Adine wong kuning. Angel. Kuning hira ngesorke purata wong kuning dine dhewe Mang tindak mlebu Bu mriki. Mang